Bapak Kepala Dusun. Ayo dok. Sayo sing rukun gotong layang nyambut gawe Mas miraku la arato blarat disamberke daleme cedak ra ngampirke kesemutan ora layang yo oh yo Timon sikarane ayo bangun rumah tanggane Prantanding lan urung tismo gawe kupat janur sing tuwa nawe lepat nyuwun pangapura genduk genduk kerinyamu ayu Timon sigarane ayo bangun negarane Kakang pamit palas Oyo ha o a we ya yo dua Ji, di mana bapak-bapak yang sabar ngasto sabar bagi kalau teri cuma kekuatan Siti Pangeran guys, Siti Bangi Pingan.
Iya, bisa balik kangge bapak-bapak ingin sambut ngasta sambur. Monggo langsung orang ingin matur papan pagi pingan. Ya Mas ya Mas. Ayo, lo Cinawe kok mau desa, medune. Lo Cinawe kok kon bangun desa, sapa iku kon? Kita kilatar kepanjang Mas Omek, ika wonten Malaysia. Ini dipun aturaken Bapak Pina, Ibu Pina Kedum. Kepada ketelupan Capur, ika wonten semangka. Nggih. Ugi Pak Rikna dan Bapak saking Mas Omek, matur nuwun.
desa supaya makmur nyambut gawe sing penting asil gunane aja males mondha apes ayo sing giat yen pengen urip kang mulya ayo dulur bangun desa supaya makmur ayo nyambut gawe sing penting hasil gunane aja malas munda apes padha kiat yen pengen urip kang mulya ayo dulur bangun desa supaya makmur nyambut gawe sing penting sil gunane aja males munda apes ayo sing giat yen pengen urip kang mulya Bapak Bayan Pak Polo takolan monggo sampur jaibongan iki sampur panjenengan monggo nderek joget sesarengan yuk buka sidi jos monggo nggih dalam saiki Bapak Puput saking Papua kes gending tambal ban kanggo Bapak Bayan nggih. Pak Puput kanggo Pak Bayan nggih. Mat siang matur. Ya Cak hadir kirim salam buat Sandi Banjar Gudang di Sandi. Ya Cak kirim salam sederek kula nyuwun gending kagem bojo kanggo kadang Mbak Ana Buke Rapid ya Kang Buke Rapid matur nuwun. Rasa
jare lurik tondo mata tak openi minangka taline tresna yen suwe ora ketemu nyawang jare lurik wis ilang kangenku Muga-muga ora lali ora Dek bunga susah biyen dilakoni dilakoni Dek jare lurik kandha tresno yen to aku kangen kento tak nggotombo mendang petang arep udan popos kelompok padha jejogetan sumelake popos brahma ambarangi tumurun netresna aku mong tansah ngenteni tumetese tresna kang sejati Ledian kelangan kowe ayo enggar pala krama bae Gambang arum Prabalingga Rina wangi mokatone mata Gambang arum Prabalingga tak siramin banyune armara sayang kentang sambal bawang lalap kubis opora kelingan Ode kelingan no kubis tak gaduh bukaan lawange tresno wis tak bukae doang bagus kembang Prabalingga coba mrene yo Dik ya mas bojoku sayang kowe arep tak jak rundingan paling arep ayo ya tenan kok apa gak pengin Dik gendong mongan ane gelem tak wayang mesti bendina ngajak gegeran iwake sepat iya piye Dik iwak kuniran tobat hatiku gak kuat malah dadi pikiran sakno apa kono enake
Ojo kuatir siji wonge kuwi siji sandang lan pangane Ojo nuruti sing durung mesti mas ya dik timbang kuciwa ning ngembe burine jarene sapa sing diwayu lila wong wadon atine mulya apa gak tambah lara mas Ojo kuatir senajane slirane mbok tuwa tresnaku tetep tak padha temen ya ya dik urip Iso tobat. kudu waspada mas ya dik aan wasi wasi ayahe beso nyembah sing kuwasa aan wasi Pak Bayan ning ngoso Bapak-bapak polo secang monggo sampur jaipongan Bapak iti boten ketinggalan niki sampur panjenengan Pak sumangga Pak sampure jaipong monggo ser Mbak Samiati Bu Sami lambune tak pateni dilu Mas Minut Aminuddin PLN Gresik PLN Balong Gresik hae so ya buat Mas Minut hae so ya salam buat Mbak Bu Sami lambune tak pateni dilu Mas Minut tukang lampu oke Mas Minut jajat desa milang kari kala mangsane parime sata sae alam nusantara engkang adiluhur alas lan gunung-gunung jajah desa melakori kala mangsane pariwisata do endahe alam nusantara kang adiluhur alas lan gunung-gunung anjajat desa milang kari kala mangsane parime sata srae alam nusantara engkang adiluhur alas lan gunung-gunung jajah desa melakori kala mangsane pariwisata do endahe alam nusantara ingkang adiluhur
apa bisa aku nyanding sliramu saiki ta dua ayu sore desa barongan kang dadi pemujanku tulung ana rasa kangen atiku nyago asam manis sing tak tunggu enteng mas enteng tenan adik kangen iki bisa mari atuh dik atuh mas Preh. yen sampeyan wis Jo. kok nambani tobat kudu tak tangisi terit sing tak suwene lan wengi ngono apa terit Yo tambo kangening ati iki luwe becik patanan timbang perpisahan priyakan sulistyo wangi samudana marang keluarga garwalan paputra lewat kecap ning alesku Ketuku anggrang rasane atiku nadyan wasling serius aku isik mampu masa ngladeni salahmu mangko kowe bocah gunung najan bocah gunung kadugo aklipung jiwa raga kokok kurung kehormatan mamprung rukun marang ingsun pirang urip ana kota gedhe tuwe tak tukake tenang piye masak isine gelem aku oh kowe apa-apa wae nadyan sejidepan mesti kasambatan iya tenan kok Bapak Abu monggo jaipongan Bapak Toyib boten ketinggalan niki sampur jaipong panjenengan monggo derek joget tidak dateng kalah Pak Bapak Abu Pak Toyib sampure monggo Gede-gede terbenci Mas Omek ingkang Malaysia sing lagi nyitak ringgit ing wonten Malaysia
Yes, bisa malih kangge Mas Omek. Atur salam dumateng keluarga wonten dalem. Mundu Gedung Pandan. Bisa malih kangge Mas Omek. Atur salam dumateng keluarga wonten dalem Gedung Pandan. Matur nuwun. Tak jiwa mane demen alakun mes wong prang wira wong prang wira Yo
blekok nyocok yuyu iwak lele padha wedi mbok aja mlerok wong ayu mundak gawe rusake ati datar nyata wera kamu atimu rusak enggal dadak dandanono piye akalmu aton guya prukon sakelong marga aku paten nono wae mas ya dek timbang aku pisah karo kowe sakno tangismu no pangkatku kok tutup wengi sing hatimu tatune hatiku iki mas piye dek mong sliramu sing bisa nambani cerit belum klopo paribasan tresnamu jebol hedok-hedokan tulung ana aku iki aja nganti aku kok oncati welasana awak iki aku pengen kumpul dadi siji kok wengis temen atimu mas aja piye dek yen kateku nyulayani janji sakno ati dek talena taline tresno Enjo. aja nganti Udan udan ilang muspro umi tak kira kesore bareng aja aku tuwa nuwun lek lali ngene tandake jaipongan monggo sampur Pak Andika panjenengan Pak Andika monggo Andika semcang air minum monggo monggo Bapak Beno kalepane iki sampur panjenengan monggo jogeten dusun secang ala toha rasulillah ya Ji, kedua kula terpanjung Bapak Andika, wonten secang, ya panitia ya. Salam kangge Ibu Andika, sabar Bu Andika. Pak Andika kontrene to Ibu Andika. Heeh.
Ya silakan kang Ibu Andika. Pak Andika nakon rene. Nah, bangetan Pak Andika. Nanti yo Pak Andika ini cerita. Riwari ndoleki senenge ati kaya ngene rasane pelem mata lagi rasane kaya ngene wong lagi kangen putriku rino lan wengi ireng-ireng lutung ana kethek langkah rata pena senang ratik edung nadan duwite entek tansah keloyongan kaya ngene rasane tempe kaya gedang dibumbu rawon kaya ngene wong nyambut gawe kaya wayang digawe lagu
sedina kanggo golek kaya mbah kowe enak bisane kandhani kok Pak Di. Wonten kitunan salam